Dipunaturaken pamundik saking Pak Sapiki. Alhamdulillah. Wo, Pak Dipo. Pak Dipo. Oh, Pak Dipo nggih. Oh, nggih. Dua cale panjenengan iki Mbak, Pak. Nggih. Saged. Nggih no kare Pak Dipo wis ngastom mik kok. Nggih. Ken anu nuwun sewu genduk niken iki lak suarane rada anu. Nggih dibantu karo sindenku sijine ayo. Ayo. Deman suarane genduk niken mergo cek bablas. Nah, terusan besok. Ayo salah satu. Anu mayang. Ayo yang. Heeh, ayo lagune anu apa jenenge kuwi? Bandung Boto Poso. Ya, ayo. Ayo yang. Duet kalian panjenengane Pak Dipo. Nggih. Ya yang. Izin Pak Dalang. Nggih. Kula ingkang penyandongaaken rikala panjenengan dalang wonten wates Tanjung Anom. Wah, wates Tanjung Anom. Nggih, rikala nika lak jenengan asal camat nggih. Ya, nggih. Kemutan Pak, kemutan nggih. Siap. Nggih. Matur nuwun Mas Kangko kula saged dados. Nggih, amin. Kok mboten wayangan pun dados. Lah emane sampun nih. Oh, sampun to. Mas Tengkleng. Was. Waduh, Ora gayeng wi. wis rugi oleh ndongakno iki. Mboten namung guyon kemawon. Mboten napa-napa. Nggih, lagunipun Roro Jonggrang. Yo, kaya ngapa? Yuk, dados. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan.
Ora jonggrang kowe pancen ayu tenan. Mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe wanita. Obat-obat kowe wanita tepat. Putra Ratu Pangging Prabu Damarmaya. Aku duwe sakti Pandawasa. Iya jonggrang manjalukmu tani. Matur nuwun. Sampun Pak Dipon. Sih. Wah, Nggih. matur sembah nuwun. Sembah nuwun Bapak. Ya. Eh, Pak nopo to Pak? Pak Mas Repoti mawon, Pak. Pak. Wis nanggap barang Lah, Pak. nggih. Wis Nah, nggih. malah ngrepoti, Bang. nggih. Terus menuan, Pak. Nggih, Pak. Siap, Dipo. siap, siap, Ibu. Lah, napa to Pak Dipo? Pak Dipo jenengan mboten maringi. Nggih. Pak Kaci Kardo, Pak Gus. Ah, matur suwun lho Pak, Pak. Mulai wah Napa Pak. to, Pak? Eh, Pak Terus Dipo. menuan, Pak. Oh, sing lemu double. Nggih. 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 Matur sembah nuwun lho Pak Dipo. Heeh, nggih. Apa kok matur? Yo sampun ngaturke Roro Sing Jonggrang. Ibu Maria sembah Bu nuwun Maria matur Bapak sembah Sian nuwun. Nggih. Ya. Bu Erna nggih. Sing berarti sing urung nanggap ki berarti Bunda Maria to iki. Bunda Maria nggih. Udah, Bu Maria. Hah? Pak Arso, Pak Arso. Udah dulu udah. Pak Karyo. Ah, nggih, Eh. Pak. Pun malah niku Gini, Pak. mboten ngerti dhuwit niku dhuwit dikene sing wedok Nggih, wae Pak. Pak. Elek RGJP ngawur. Ampun nganti sisa Pak, nek sisa ndak timbilen, Pak. Monggo telaske mawon. Oke, oke, siap, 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 Pak. Nggih. Cik Maria matur sembah nuwun. Tanggal Eh, pinten nek Pak? Lah iya, ini kan gen leren dulu, gen nunggu kono wae bene. Diselingi sak lagu karo Sinten? kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia. Sinten, Wis Mas? kono ae. Oh kene, ya, gen diselingi sak lagu sik, engko bar iki gek niken meneh. Siap. Heeh, mergo aku ngeman suarane genduk Cahayu. Nggih. Anakku sing tak tresnani lahir batin iki. Nggih. Heeh. Ya, ana Bu Dwi, ana sapa jenenge kuwi Prima. Ana sapa neh kae? Chandra terus sapa? Wiwi. Nah, iki sing disuwun Mbah Pir, lagune Wuyung. Digarap campur sari dan gamelan dan musik. Siap. Nah, yo. Oh nggih. Yo, papat. Yo. Papat. Ayo, kaya ngapa? Ji loro telu. Ah, yo. Wah, iki oh Dek Chandra nderek. Wah, untuk arisan selamat ya. Makasih ya. Ah, 10% ya. Kayak anu Mas Andi, Dalam bapake Mas Nopek Nopian, Mbah Pir Oh, nggih. nyuwun lagon. Winginane Oh ya. mantun nanggap panjenengan Pak nggih. Heeh, bareng anggap wingi. Heeh. Anggap kowe yo tanggalane tumbuk no. Ya. Wuyung garap nangsung dangdut. Nah, engko bar iki kaya genduk niken. Ya. Ayo musike kaya ngapa? Wuyung. Kaktur jane Mbah Pir uga Mbak Tia Murti. Ing wonten ing Taiwan. Oh, ngono ah. Ya.
Iki di WA karo Pak Joko. Heeh. Gending puyung kagem Mbak Tia Murti saking Mbah Pir. Ya, Mbak Tia yo nyuwun kanggo Rika. Terus nyuwun apa meneh lamunan mau ha. Engko bar iki gek duet Arni. Ya. Yuk kaya mau musik dados. Adoh saka Pilang Kenceng Madiun. Nggih sampun katur. Ya, ya. Nggih. Luar biasa ya Mas Andi, Mas. Nggih, no. Slendro. Siap. Pokoke sak bisa-bisa awake dhewe melayani pamundhut. Nggih, no. Apa dene kok wektune ora nyandak engko iso manjing ana ing sesen gara-gara. Gara-gara. Nah, iki akeh banget sing nyuwun duete Mas Ardi lawan Gendho Niken Salindri. Nggih. Godhong tela wae iso gawe lega ya gene menungso karo menungso ora iso gawe lega karo wong liya. Betul Mas Kangko. Duetke ya. Monggo. Nah, Mas Andi karo Mas Slendro aja dadi perusuh. Oke. Heeh, dadi bayar 500 wis ngrusuhi wong pirang-pirang. Tak bayar 1,5 juta kuwi meneng wae. Duet iki nggih. Heeh. Heeh. Kowe nyedaki karo Adi kono ya disupoti. Supoti aja musik, gamelan wae. Gamelan supote. Nah, yo. Aman iki. Padha ngorek, yo. Ayo. Yo, jiro lu. Ayo Andi. Oh. Sik to. Apa? Rene sik hati-hati rene. Mas Kre. Nah. Monggo Mas Manten. Kita iki. Boten niki pripun Pak ceritane Pak? Ngapa? Lho kok langsung kodho ngorek pripun? Lah ya kowe no sing nemokne manten. Boten ketemu manten to? Heeh. Oh. Lho lah MC ne? Hah? MC ne? Ya. Yo kowe kok. Kowe sing nemokne, kowe sing MC ya kowe sing dadi dalange kok. Sutradara kowe. Oh, alah ora omong. Aduh mriki Mas. Aduh iki. Kuwi lho Slendro sing nggawa seserahane kuwi Oh, lho. yo iki serane gowo. Serahane iki lho. Iki. Gowo iki ya. Ki ngono belajar. Belajar. lagu. Tadi mriki Mas. Prias, siap kabeh iki. Iki damel upacara panggih, Mas. Ya. Nun para tamu kakung Sumauna Putri. Sudah saatnya saya Udah enak lho sudah. sudah saatnya bosone Pak. Sampun pancinipun. Sampun wancinipun Sirat Mojo temanten putri so kakung tumuju wonten sasana panggih. Sampun kawistara Sirat Mojo temanten putri sampun paripurna anggenipun hangadi busana hangulas wadonan wonten ing panti. Wadono. Wadono. Mosok wadonan. Wadono. Wadono ki pasuryan. Wadono. Wadonan. Prabu menika sik mendhek sik aja gede kodhok ngorek, kodhok mendhek sik. Nah, ngenteni MC ya. Panggihipun Sirat Mojo tempatene kalih kairing gending santri pekok. Sing apik kok. Bel modern lho kan ya. Cantoko munyo ing mangsa rendeng kodhok ngorek. Kok suwi to, selak pengen sekop-sekop Pak. Sik sabar. Matane wedok kelakuan apa? Dimpet sik, dimpet Apa sik. nyanyi Mas? Sing lanang ki Nyumbang. Sing lanang ki M. Kok walik to Mas? Oh ya kualik lah ya. Sing lanang mbok agresif kok meneng ae. Dicek lho, mau dadi manten kono. Jare bawa kono. jare jinceng ngene separo. Heeh. Mlampah loloran Sirat Mojo temanten kali tumuju wonten sasana adicara panggih. Saya adoh katon cedhak, saya cedhak katon malila. Kanthi dipun paringi piseksen
para binesepuh ingkang dalu punika arsa kepanggihaken Satmaja temanten kalih pangapunten mantenipun boten saged panggih awet sami PC mripatipun. Lah ya ora ngerti kok, renek pengarahan kok. Iki ki ijek anyar urung mudeng ya Mas ya. Kowe tau dadi manten ora? Mas, tau ndelok manten ora? Manten lanang karo manten wedok kuwi temu manten, engko sing nggone manten putri nyembah sing nggone manten lanang, terus manten lanang kok ngidaki ndok, nek ora ono ndok ya telek. Manten ayo ora iso kebiasat to. Iki durung nate Mas. Aku iki double, iki aku double lho iki lho. Double ning ndi Nek? Lah aku ngemokne Pak Sumarsono iki. Lho. Lah nyapa Pak Lurah kok mbok temokne iki? Sing apik. Manten ojo mbak cekeli terus kok ndak ra iso ngene lho. Yo mlaku tapi aja kaya wong sunat ki mlaku yo. Manten kaya ngene wae. Lah kudune piye dipraktekne jajal praktekne. Sak kaya manuk emprit aja cewekli ngene lho. Ngene. Lah, wibawa lah. Lah piye? Iki yo ngono, tangane ngene. Kowe aja mlaku aja mekeke kaya bar lahiran ngono. Aja dhuwur-dhuwur. Lah, ngene lho. Budrek aku perias kok yo ora teko brenge. Wah, sikile mekeke ngene be kok. Arsa kepanggihaken kanthi kerek gendeng kodhok ngorek. Sampun kawistara Sepongbok kalian Upin Ipin ingkang Nduk, mas. Nduk, mlaku mantenku sing ngalih lho, Nduk. Tak piyoni ya, mlaku iki contohna. pandangan ke depan. Ya, mata ke depan. Set, mesem siti. Moto kiwa dibak ngiwa. Seret. Sing tengen dibak nengen. Seret. Lho, gak PC to kowe. Oh ya gak iso. Kira to mripate ngarep. Wih kira. Ngarep tek mlaku ding tik celanang ya sing gagah. Celanang malah kok tipes. Lho, petok bojone ku lho, gagah ngene. Tek. Lah gagah nek gundul ya ora gagah to Mas. Ngono lho. Wah, ngilmu temu manten. Pancen yo manten sik lagi pisanan kok yo. Sing sabar dadi tukang nemokne. Lho dobel Mas Rene iki Mas. Yo yo. Nduk nemokne sapa Nek? Pak Sumarsono. Oh iya iya. Kodhok ngorek. Jumangkah lolonan tumuju wonten Sasunadi cara panggih. Arto pitike sapa kloloten niku? Sigra temanten putri hanyembah marang temanten kakung wujud pasrah jiwa raganipun. Sikile dijiki sikile dijiki. Dijiki sikile. Sing lanang ngidaki sik. Ngidaki. Ngedak ndok. Nih. Mas. Ngedak ndok enek ora to ndoke? Bot. Ndokmu Ini kacangku. Ora apa-apa nggih latihan lho Mas. Nggih latihan. Ngidak peso di. Kene ngidak iki. Set. Ayo tidak sik. Oh iki. Tidak cerot. Tidak cerot. Disi. Disi ya. Disi sedih. Wis nyembah sik. Sampun katon kambang kumambaling Sekar Triwarna. Arsa jumeneng Satmaja temanten putri. Cangkingen bojomu Mbak Jarno wae bungkok kok dijaro ngene wae to. Mas ijek latihan Mas. Yo latihan iki aku ndobel lho iki aku. Yo yo. Double. Arsa jejer sumanding Satmaja temanten kekalih sindur. Sampur periase iki kaya ora teko iki. Yo. Ora tenanan. Pak wis teko burung Pak. Baper, bapake Mbah. Kuwi kleru iki lho. Mas mripate lho. Kae lho. Baik. Iki. Congpe kene. Baper bapake Mbah jenengan Mbah. Sampun kasikep sindur ingkang awarni seta saha rekta tumut jos. Wah kuwi mboke ya koclokno bae. Nggih nggih kanthi cucuk lampah maerot ingkang besuh. Cucuk lampah kok maerot iki lho. Lah sembuhe malah yayan. Digawa blek.
Iki Pak lanang aku kene, sungkem. Nih. Weh madhep rene weh. Tumuju wonten ing sasana. Lah kono. Pinajang Satmaja teman kalih sigra kalanggaken dening para pinisepuh. Ya kene. Aku kena kepake Pak ya. Ya. Ape double lho, iki double lho. Aja sesuk lho ki double lho. Karo sungkem to, anake sungkem ning bapake. Sungkeman. Kono karo mboke kowe mboke. Mbok kene, weh. Mboke gede yo an ya. Satmaja teman putri. Sikilmu iki lho. Pak yo pengen dadi Kowe panten. lek ngeloni kuwi engko sikilmu kram lho. Pak ya kucul kek mare anake. Lumampah kantiran sungman lho suman. Sigra Satmaja penganten kalih sumungkem wonten ing Rama dalasan ibu. Allahumma lakasumtu. Arep buka apa piye? Tak dungoni yo le. Sing pinter nggonmu njaga niken ya. Niken kuwi sik bocah urung iso apa-apa ning pinter golek duit ya. Nek yo tak pengestoni. Gumantos Satmaja temanten putri sumungkem wonten ing astanipun ingkang Rama. Oh gentosan gantian Ken. Nah ini. Tak delik nang dhisik iki bahaya kok ya. Nyuwun idi pangestu dumateng Sang Rama Satmaja temanten kekalih. Sungkem Mas sungkem anak sungkem karo bapak. Pangapunten bapakipun bidal wonten ing Puskesmas sing kalem-kalem. Ya nduk niken. Pangestoni Aku sing gedhe pangapuramu. Orang liyan. piye kan ya. Aku ya bapak nek yo gedhe niki yo sapa wae. Piye. Ini lho kan. Mas. Piye kan. Piye kok piye. Ken, kowe ku anak yo anak. Lah nyapa? Ning nek wis gedhe ne pae ora rangkepan. Kok salat-salatuku diukrak. Lah pake yo edan lho anak lho iki kok. Wis rampung temene mantet. Sampun nggih Pak nggih. Wis. Oh nggih pun. Gek nembang. Apa? Dobel lho. Ya, iki sing lagi ngehit tawa viral ana ning jagat maya iki. Niki katuran nembang napa? Monggo manut cah loro kuwi duet apa? Pujaningsih. Wah, Pujaningsih. Ya. Iki mong sekedar hiburan dan untuk menghibur masyarakat semuanya. Nggih, wong niki hanya untuk kebutuhan entertain, Pak. Iya. Saya wis akrab cah loro iki ya. Wis WA-WA-an to? Wis kan? Sudah. Ya. Nek wis apik gendang dijak bubuk kono bendang duwe putu. Ayo kocrok. Alhamdulillah juga sudah jadian, Mbak. Oh, sudah jadian. Soko. Di omong di. Piye? Heeh. Pak rasa ganggu. Rasa ganggu kok bacok cengelmu ya. Aku tok kene iki lho. Enggak Pak, langsung duit mawon. Ora sah. Ngomong Ora sah wedi, ora sah wedi. Ngomong-ngomongan sik. Wedi, Pak. Wedi Jelas ngopo? Pas WA ngoten to. Heeh. Wedi kalih netizen. Ya. Terus aku yang ngomong, ora apa-apa sing menjalankan hubungan kan kita berdua kan ya. Nganti wong IG-ne karo anune iki nganti ora dibuka di privat wedi dheke. Mula sing kowe sing gedhekne atine, gedhekne apa kewanene ya kan ya. Nggih, Pak. Lah piye cocok ora ketoke? Jane ben tambah wani mendem sik. Ayo, Di, cocok Di. Ya. Duet ngomong-ngomong apa sik ngono lho. Dosang mustikaning. Ayo Sidik, ayo kan.